Sang Dewi malah kepara kosok wangsulipun. Mboten perkawis gelo saksamunipun kula panjenengan dalem pilih. Namun raos mungkar wonten ing saklebeting manah kula awit kula mboten nyono mboten jimpe menawi dumamahing pamilih panjenengan menika wonten kula. Yudas. Sing jenenge atiku mono ora bisa diapusi. Mergo sepisanan aku ketemu sliramu, atiku duweni rasa tresna marang kowe. Ora bisa tak tutupi atiku iki. Tresnaku iki mung tumuju marang kowe, Yudas. Matur sembah nuwun. Namung saksampunipun pamilih dalem dawah dhateng kula. Kula ngrumaosi bilih kula menika menawi dipun traju mboten pantes cecaketan kalian panjenengan dalem Sang Dewi. Sing kandha sapa? Panjenengan menika putrining sultan. Kula namung samidene abdi wonten ing Kasultanan Egypte. Tegesipun rak mboten timbang. Yudas. Sing jeneng tresna mono menawa atiku duweni rasa tresna. Lan kowe uga duweni rasa tresna. Mengkone bakal keplok. Bakal nyawiji kanggo sak lawase. Aku ngerti. Kabeh prajurit ana ing kene mesti ngira atiku bakal tresna marang mati. Ning ora, Yudas. Kalebet kula piyambak ugi nggagapi perkawis menika. Kenging menapa pamilih dalem boten dumawah wonten ing Panglima Mahdi. Iki sing jenenge tresna, Yudas. Tresnaku marang kowe wis ora bisa digambarake meneh. Isane aku mung memuji. Muga-muga atiku lan atimu bisa nyawiji kanggo sak lawase. Apa meneh? Aku ngerteni menawa kowe disiksa dening Sultan Hanun. Aku wis wedi. Aku wedi kelangan sliramu, Yudas. Matur nuwun. Dene panjenengan sampun pratela perkawis menika Sang Dewi. Saestu perkawis menika ndadosaken manah kula tansaya wimbuh remah. Aku takon marang. Apa nggonmu napa tresnaku iki mau utuh? Ora mung ngapusi aku. Upamanya kula mboten matur mestinipun panjenengan dalem sampun priksa. Menawi ingkang kula aturaken menika merentul saking saklebeting manah kula Sang Dewi. Menawa pancen keplok tresna iki, aku matur nuwun banget, Yudas. Daku kang tansah deni roseh linulos no kapulan to sukeng tias
ayun ayun was semanten pratilaning raos tresna kula dhateng panjenengan dalem sami. Ora ngira babar pisan. Krungu suaramu iki mau bisa tentrem atiku. Yang kono wong ayu jroning ati tansah saya tansah ngayomi dhateng panjenengan ugi penggalih dalem. Nanging wiwit saiki ora sah basa Yuda. Menapa wonten keparengipun kula matur namung cekap Dewi Maya. Isa, Dewi Maya. Piye Yuda, aku kudu piye iki? Sakwise kang selira paring pratela kang mengkono marang aku, tansaya nambahi rasa seneng rasa bungah temen. Anging aja nganti awake dhewe nggonku sesukan marang sliramu kabeh turun tanpa lilir nganti wuru. Mula rene aku duwe kewajiban sawetara aku njaluk pamit leremna ana ing taman. Sing ati-ati ya Kakang. Kanyata bisa bebarengan karo wong sing ditresnani. Atine bisa bungas tentrem ayem kaya ngene. Muga-muga wae tresnaku bakal nyawiji kanggo sak lawas. Lan pati sing bakal misahake. Maya. Kowe mati. Kenapa kowe mlebu ning taman kene iki mati? Kaget. Aku mlebu ning keputreni. Iso. Maya. Pancen tak jarak. Nggonku mlebu ning keputreni. Aku butuh ketemu karo kowe. Saiki aku wis ketemu karo kowe mati. Ana perkara kang bakal kok kandhakake. Yo. Pancen ana perkara sing gubel ning atiku. Iki bakal tak blakke ning aku. Perkara apa mati? Menapa pancen mati kepengin derek bunga? Atiku matur nuwun banget mati. Kaya ngapa bungaing priya sing bisa sumanding karo kowe. Atiku nanging atiku sing ora trima. Nalika kowe milih Judas, iki padha karo kowe natoni atiku. Engko dhisik mati. Kok dadi kowe kandha menawa aku natoni atimu?
Yo. Tak anggap ganjaran iki ganjaran sing ora adil. Kanjeng Sultan Ptolomeus ora adil nggone paring ganjaran. Keneng apa kowe milih Yudas? Yudas karo Madi kuwi padha-padha panglima. Upama dibobot timbang nggone lelabuhan ana ing Egipte, gedhe aku. Gedhe aku, Maya. Aku ngerti, Mas. Menawa labuh laketku ana ing hidup dagene iki pancen wis gedhe. Nek sing jenenge rasa tresna ora bisa dipaksa mati. Maya, aku percaya. Yen kowe tresna karo Yudas. Ning kowe kudu yo percaya karo aku yen aku tresna banget karo kowe, Maya. Aku tanpa kowe aku ora bisa urip, Maya. Aja kandha kaya ngono, Mas. Kowe bisa seneng, kowe bisa mulya tanpa Maya. Kowe aja kandha kaya ngono kuwi, Maya. Aku tresna kowe. Aku tresna karo kowe, Maya. Nanging aku njaluk pangapura. Senajan to kowe duweni rasa tresna marang Maya. Ning kasunyatane atiku ora. Atiku ora duweni rasa tresna marang kowe. Oh. Ora. Aku ora bisa nyawang kowe urip bareng karo Yudas. Yen kowe isih urip bareng karo Yudas, kowe padha karo ngrerujit atiku. Kowe padha karo ngrusak atiku, Maya. Ora. Aja kleru tapa kowe, Mati. Maya, saiki kowe kudu manut. Kowe kudu ngladeni aku. Ora. Ora, Kowe Mati. kudu ngladeni aku, Ora. Maya. Kowe manut.